Mbak Mega ya kenal. Mega, oh nggih Mbak Mega nomor loro saka kene. Ya. Kok ket wingi panggah cilik terus ya iki. Sopo? Ki. Ketemu ke zaman biyen tekan saiki cek cilik, aku kok ya mau ndak gede, tak kei balungku nang. Aku gelem kok, Mbak. Mbak, jarene iki nek wong ki ora oleh mandang fisik ento, Pak. Ora apa-apa cilik ngene iki, Mbak. Lah apa? Ya kabeh iki cilik. Aja tak tuh. Cilik iki maksudnya Apa? Maksud Kepiye? kok aku ki cilik awake kok yo nek kabeh iki cilik. Kok yo ditemok kono ane. Maksud iki awake. Oh, ngono. Nggih, Mbak. Aku ora melu-melu nek urusan Lah, ngono. Pak Benyek iki lemune ra ngematke yo nglirik-nglirik ngene. Kaya ngono kuwi iki nek dilewatkan ki ya iman-iman. Nek didelok dosa. Lah terus? Nglirik wae mulane. Hati ya makruh dadine. Iya. Nggih, niki sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tatin, Pak Catur ugi sedaya pamirsa ugi ingkang wonten YouTube. Nggih. Nggih piye? Nggih. Matur nuwun ugi pamirsa ingkang wonten YouTube. Ngono kok nggih. Nggih, niku wau, Pak. Ya. Mbak Mega minangkani pamundutan menika gubuk asmara. Nggih, siap. Nggih. Mbak Tatin. Monggo. Nggih, niki wau pamundutan to? Heeh. Nggih. Rasakake ngomongnya. Aku ngerti maksudmu. Nya, nggih. Kuwi ngono kuwi hukum karma kok Tin. Ora apa-apa. Sing iki aman wong aku karo Pak Lurah dhewe dadi ra. Iya, iki ya aman iki karo Pak Lurah dhewe dicaoske dhewe Pak. Laris Pak Lurah. Mboten napa-napa golek imbuh yo. Oh tunggal dene iki ya padha aku ya. Ha iya. Tunggal dene pedhot iki ya. Ora aku ora pedhot to. Ning konslet. Ngangge bawa mboten menika, Mas? Ayo takon aku sing ngersake Bu Suyat niku. Bu Suyat ning ngagem bawa mboten? Ngagem. Oh nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih. Sinten riyen, Mbak? Kowe Oh, nggih. Ayo kowe bawane kowe nah. Tapi kan iki satu niko dua, berarti kan dhisik sing banyak. Iki kan urusane karo Pak Lurah karo ora Oh, Bu Suyat benten. nih. Benten. Oh, ya wis lah tetep kalah ya. Oh kalah kowe dibanting Tatin mujar. Gelap ngono ta Nah, Mas? iki nek cara pitik tandingane ora masuk, babak ya? ora masuk. Iya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Wih, wiwitan iki jual mahal. Iya. Nyingkar-nyingkur. Ingkar-nyingkur kan jual mahal toh. Jane mau tapi Malu-malu kucing ya. Nah iya. Malu-malu. kucing. Malu-malu kucing. Lingsem yen kemutan. Aku mbiyen ajar nembang wido digeguyu itu. Lah napa, Pak? Ayo kuwi pas nggon lingsem yen kemutan lah aku maca ora kemutan. Lah napa? Lingsem ya. Apa? Dadi geguyu penonton ya aku mau Muni piye? artekno dhewe kok. Lingsem yang kemutan ya bener. Heeh. Bener lho kemutan. Oleh aku maca ora kemutan kok. Apa? Loloden. Kok beda adoh. Lingsem yen keloloden. Wih ora mulo takon ayo. Nek kae kan di ana centange ngene kae kudune. Lah aku maca ya kemutan ngono. Kulino sajake ya iki. Ha iya kan. Terus ki rasa rungokke dalange ya. Aja Aja dirungok. melu dalange. Kula men pun konslet ket wau ngrungokke pitik wonten apa manuk wonten ki jane bonbin apa piye? Konslet kula men. Soale kowe ora ngerti manuk kok ya. Mega.
Oh iya, kowe aja tekan pendidikannya aja tekan mano, pitik sik pitik. Pitik. Manuk sing piye sing nggen bapak kula ngertos. Manuke bapakmu? Nggih. Ayo. Lah kan bapak kula nginggo manuk ngoten. Ah manuke bapakmu wing nyeketer ngene ra tau gelem manggung menyekukruk wae kok. Oh ampun ngoten lho Pak ribut nonton. Nggih. Ah iya aku. Pak, manukmu dinyek. Ah manuk iki lumrahe kok ya giras ngono kae. Manuk kok nyetek-tek ngene. Ngoceh ya. Ora gelem ngoceh. Nah tak banting nang aku manuk. Guang ya si guang ya. Ya mulane nek urung ngerti bab permanukan ya cukup ngrungokke wae. Nggih. Oh ya. Kowe kelas pira to saiki? Kelas kalih alhamdulillah minggah, Mbak. Minggah kelas 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Iya. Terus. Kowe kok sasah ngono sinau nggon permanuan, nggon perpitikan sik wae. Iki mbok kowe tatin tak tekani wit. Apa? Ngopo kok pitik kuthuk sing momong mesti mbokne. Lah ya. Ya memang mbokne iki sing lairke. Ah, salah. Lah, Salah ora ngono kuwi. mergane ya kok mbok ki wajib ngomong anake. Ah, kuwi teori salah. Lah piye? Mergane ngopo? Mergo pitik kuthuk iki ra kenal bapakne. Kok iso? Ah, bapakne suka mburi kok. Dadi kuthuk ora kenal bapakne. Bapakku sing ngendi ngono Ora ngerti mulo ora gelem dimong bapakne mesti dimong. Kowe ngopo pitik jagoke nek kluruk karo merem ora? Ayo memang nek penake merem. Ah, kowe ora kowe. Lah piye? Ya ora mergo Iki rasa mancing-mancing aku do iki ora arep iki ilmu nek iki ilmu iki. Lah, ngapa? Ngopo pitik jagoke nek kluruk kok mesti merem? Mergo wis apal lagune. Ngene. Lagune apa? Nek rapal mesti maca. Ngene. Mergo cara dadi merem. Wih, lagi pitik iki kudu ngerti lho. Ngerti ya iya. Ngerti. Berarti aja tekan manuk sik, pitik Aja. sik ya. Nggih niki wae momen napa melih manuk ngoten nggih. Iya. Manuk apa sing kuat silem 3 jam. Wis sesuk ngelmu sesuk iki ndak. Jo, gek kelas loro kok wis. Aja iki ya. Jo. Lelam. Lelampahan nyritake isin jaman nek kelingan lelakon sing Jaman kepungkur. biyen. mekaten. Niki sik ngegongke jenengan Mbak Tatin. Lah apa? Sesuai dengan kondisi dan keadaan. Mergane. Cakepane lah tresno tulus. Nah, ngepak tulus ini gitu. Jenengan mungkin nek kula malah diganyang. Ya ora. Ditaten Oh, Wah, ini bener. ane iki kudune ya kudu kreatif no. Napa? Iso wae tresno benyek. Ya ora. Ayo artine maknane apa? Ya. Ya aku tresno arep benyek. Gelem ora? Mo Tenane. boros di ongkos. Ngono kuwi kan ya iso ora kudu tulus. Nek Ayo. Pak Banyak niku pun gadah piyambak. Hah? MBG. Mas Aja. benyek ganteng ngono ta. Wah, kaya ngono kok ganteng. Apa? Kowe meng ra telaten ling ngematke. Lah, sing dimatke apa nih? Ayo tak ling ngematke iki mboko sithik ditelateni. Saka dhuwur. Heeh. Tekan? Ayo pasuryan bae. Oh, pasuryan Ora, wis bae. agak ketok ganteng kuwi. Nek Nek ora lek mundelok nganggo sedotan. sedotan sing ono cendole. Iya. Ketut. Kowe wae wis sisan. Nggih. Satus Nggih. ya, Maaf nggih, satus Pak. ya. Maaf ya, Pak. Nggih. Pak sapa? Bagus. Tresno tulus nadyan nengku bekas mara. Wes nek Ayo. kok sing lenten sing kondur Pak Sabto kok kondur. Dereng minggat lho. Ya mang ninggale. Sisan, Pak. Nggih, nderekke sugeng kondur nggih Pak Nggih, Sabto Pak nggih. Sabto, nderekke. Nggih. Monggo Mbak Mega.
esuk. Pak. Lah piye to lagune Gubuk Asmara iki? Yen Yen liwat. liwat. Oh. Yen liwat. Dereke Pak Lurah matur sembah nuwun nggih sehat selalu. Amin. Bundari nggih sugeng kondur. Nggih. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang Ngopo tak tundelan, tok tandelan, tok tok. Wah, jan birak tenani ramane ya.